بسم الله الرحمن الرحيم وبه لن إن الله لا بغيره أرى كلاوان ليان الله نستعين أمره بتولون إنسون أي نطلب تغسي نيبره إنسون المعونة إن بتولون fataqdimul jari wal majruri maka utawi ngadinginakeun jar majrur iku li ifadatil ikhtisasi karena maedahaken narima tangtu ala umuri dunya ing atase piro-piro perkara dunya wa dini lan agama. Yutlaku den ucapaken opo ad-dinudin lugotan ing dalam munggu lugoh ala ma'anin ing atase piro-piro makna kasiratin kang akeh minha iku tetep setengah saking ma'anin at-ta'atu utawi ta'at wal ibadatu lan ibadah wal jaza'u lan pawales wal hisabu wa syara'an lan utawi din ing dalam munggu syara' iku alama ing atas sebarang syara'ahu kangalaku akan ingma sopo Allahu Allah ala lisani nabihi ing atas lisan nabiyuni Allah minal ahkami saking piro-piro hukum wa sumialan opo sing den arani yasima dinan ing agama li anana karna satu ne ing sun sadaya ikunadinu nekadaken ing sun sadaya lau kedewe ma ayen na'takidu tegese nekadaken ing sun sadaya wanan kodu lan tunduk ing sun sadaya wa yusama lan den arani ma aydon halemali matema syaro'ahu aidon alemali milatan ing milah min haisu innal malaka saking sakira-kira satune malaikat iku yumlihi macaaken malaikat ing ma ayul kihi tegese nibaaken malaikat ing ma ala rasul ing atase rasul wa huwa lan utawi rasul iku yumlihi macaaken rasul ing ma alaina ing ingsun sadaya wa yusama lan den arani ya ma aidon alemali syar'an ing syara' wa syari'atan lan syari'at min haisu innallaha saking sakira-kira satuhune Allah iku syara'ahu mertelaakan Allah ingma lana kedewa ingsun sadaya ay bayanahu tegese mertelaakan Allah ingma lana kedewa ingsun sadaya ala lisani Nabi sallallahu alaihi wasallam ing atase lisane Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sholalan muganubunakan rahmat sopa Allah Allah izadahu tegese muwuhi ing Kangjeng Nabi sopa Allah Allah atufan ing welasan wa ta'ziman lan ngagungakan wa salamalan mugamaparin kahurmatan Allah izadahu tegese muwuhi Allah muwuhi ing Kangjeng Nabi sopa Allah Allah tahiyatan ing kahurmatan udma kang agung balagot kang nekaken tahiyah ad-darajatal quswa ing darajat kang katog masalah.